Sampating busana ingkang hanembo busananing Prameswari nata yen to kadulu saking mandrawa kawuriyan ambyur mombyur pating galabyar pating caloro pindho anjreng kartika ing madyaning antareksa pemanten putri satuhu madya pinilis yusya ing rupa gandes luwes praati tindai tansah nglam-nglami pring sagung ing lupriksa dasar pinanganten putri duwe ing watake Sri Kandi sriwes ngarani becik kandi kuwadah yen mengkono wanita kang bisa nemu watak kebencian lan bisa nyimpen wewadening keluarga kang ora becik mula kabining bebrayan agung jangga luluh wanda luluh kawijak praja kok sing sekap dening Pincating padha dening canela pating glabyar pating clara pindha anjreng mustika ing antariksa. Nalika semana pinanganten putri kekanten dening rama lan ibu sampun dumugi unggian kanthi nuju sasana ringgo. Sasana ringgo sasana kang kebak rerenggan maneka warna kembang setaman maneka warna jening goblok mereka nandhakaken bilih raos adem ayem pinanganten putri dalah bobolan ibu kasuwun panjenenganipun Bapa Wardaya dalah Ibu Kartini sumangga katuran langgah ing kursi binasri pinanganten putri nggih Dyah Ayu Dian Tresnawati sampun undang wonten ing kursi binasri tansah mangu jroning wadaya Mikolai piadaku katon lamun bawa laksana bebudene sampama jejering prajurit sayekti Sembada Wiratama pramila jayeng palugon tatak tanggung jawab pertengendon pamayaben penganten kakung ingkang pinargan dening rama lan ibu kaambit ing sakiring kananipun wadene ing sawingingipun pangaya pinanganten kakung ingkang mijil saking lawat dhamma nalika semua pinanganten kakung sampun dumugi unggian kanthi tuju yo badhe ngadani adi cara pahit ing adi cara panggih pinanganten sami pinanganten kakung wis dumugi unggian kanthi nuju penganten putri uga wis dumugi unggian kanthi nuju kadang mantep pinanganten kakung lan putri sampun tumuju ing sasana jroning wadaya tansah karep ingkang dipun nyono ingkang anjalari ing samangkai ibaing asta ingkang samiya bebalangan dapat yo pinanganten kakung balang pinanganten putri penganten putri yo balang katresnan pring pinanganten kakung menika ingkang dipun wastani bebalangan dapat gantar menika dumadi saking suruh lamun beda lumah lan lumerbe nanging lamun gini-gini padha paite menawa gambaraken dari prasetyaning gesang pinanganten saringgit yo sampun madhep-madhep pinanggih kawuyan donya timangkan akhir menika to ing sawau bebalangan gantar kang dumadi saking suruh menika kang dipun balang saking tosipun tresnani pinanganten saringgit prasetyaning gesang ing samaniki tansah pinanggih kawuyan ing saklamenan sembah sungkem pinanganten putri ing sakandhaping padha pinanganten kakung sembah panabetos pinanganten putri canela ingkang sampun linolos tumuli tumapaking padha pinanganten kakung metuk di pecah polan atiku pecahing padha sanalika
mrajekaken wiji dadi pinanganten kakung lan pinanganten putri yektosipun badhe pinanggih desakan mandireng pribadi. Kala semana pengantin kakung ya berbegipun nang atigo sampun pecah tigan pracikna wiji dadi. Salajengipun wiji sambareng ngroko garwa pengantin putri Gya Kanjeng Kusawi Sumambah katingal kambang kumambane Sekar Sri Setaman Sriwus ngarani ratu taman papan anjaraing Puspita apa to ratune Puspita. Upacara menika nggambaraken bilih wiji sambareng ngroko garwa menika sinandhi prasetyan pengantin putri dengatan sabet ingkang burulan ingkang dipun wijiki menika kaicalna raos ingkang boten sekeca sedaya reridu pengantin kakung ya kekanten dening asta pinanganten putri kajumenengaken pinanganten putri ingkang pun wastani junjung derajat. Junjung derajat menika yektosipun pinanganten kakung gadhahi kewajiban inggilake derajatipun kang estri wonten ing bariwisma sanadyan to benten tanggung jawabipun. Kacara kuncur dumadi saking kacang kawat dhewe kawat wong liya dadi sedulur sing sanak tambah sumati. Kacara kuncur menika nggambaraken bilih adicara menika wonten ing madyaning pinanganten kakung wajib paring bondo kaskaya ndring pinanganten putri ingkang pun wastani kang istri. Menapa dene pinanganten putri wajib nampi peparingin bondo kaskaya dening Raka Garwa. Ing samangke kapurit dencakaken kanthi nastiti gemi lan ngati-ati. Muli ing samangke saged dadosaken kebahagiaanipun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sasampunipun kacara kuncur utawi bondo kaskaya kaparingaken dening kang estri dinuntel dening kampil sesarengan pinanganten sarimbit ing sakmangke pun asta katitipaken dening romolan ibu dipun nampi romolan ibu pinanganten sarimbit inggih Dian Ayu Dian Trisnawati kalayan Mas Bagus Nur Abdi Widayanto kang sanyuwun barokah pandonga mugi bondo kaskaya ingkang sampun dipun paringaken utawi kasimpen menika dadosaken keberkahan ingkang dadosaken saenipun ing sakmangke kangge bangun bekal bangun balinis. Nalika semana pinanganten saripit sampun tumuju ing papan sekawit yo kursi pinasti pralampita prasetyaning gesang pengantin saripit dunya sabaya mulya pait gendering gesang bebrayan nedya karaosaken sesarengan. Wauto sampun keadanan adicara dahar walimah tumuli keadanan unjuk tirta wening. Tirta wening menika tirta ingkang sampun kapundhut saking tuk suci tuk parwitosari. Tirta wening ingkang prasasa tirta parwitosari harsa kaujuk sesarengan. Ing pangajap penganten saripit denyo nebusi jongko jangkaning gesang bebrayan ing madyaning baliwisma. Gesang bebrayan ing madyaning baliwisma tansah ngagem penggalih ingkang meneng raos ingkang menep.